Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah amma ba'd. Dumateng ngersanipun para alim, para kiai, para sesepuh, para bini sepuh ingkang tansah kawula taati, ingkang tansah kawula mulyakaken. Dumateng sedanten jamaah ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, raos puji syukur kita aturaken dumateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Granten kula panjenengan kali Allah tasih dipun paringi pinten-pinten kenikmatan, nikmat iman, nikmat Islam, lan nikmat kesehatan. Mugi-mugi lantaran kula panjenengan kersa syukur menika nikmat ingkang sampun Allah paringaken dumateng kula panjenengan menika saged langgeng ngantos menjang kula panjenengan sowan dumateng Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Shalawat ugi salam mugi tetep kaaturaken dumateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kula panjenengan ajeng-ajeng syafaatipun benjang wonten ing yaumul kiamah. Para jamaah ingkang kawula hormati, kawula mulyakaken, niki tasih wulan Syawal, saderengipun kawula mulai ngaos, meskipun yo sak jarang-jarang kepethuk, tapi kan sering rasan-rasan. Nggih. Sing sering dirasani kan kula ajane. Nggih. Sering dirasani kula. Tapi ya kula ya sering rasani jenengan. Ngaji yo ruwame ini ya kula rasani. Nggih. Diwacane kitab ora gatekne ngono ya terkadang ya tak rasani. Ya. Lah mumpung niki wulan Syawal ya sajane ya ora usah ngenteni Syawal. Tapi keistimewaipun Syawal niku barokah Ramadan Allah maring dumateng kula panjenengan niku gampang nyepuro nggih to. Tur yo gampang jaluk ngapura. Mugi-mugi niki enjang menika niki kawula ngaturaken nyuwun pangapunten dumateng sedaya jamaah. Mugi-mugi panjenengan kersa ngampunten kesalahan-kesalahan ingkang kawula lakoni. Terkadang niku ucapan niku mboten sengaja tapi gelakne ati. Terkadang yo tak sengaja barang. Lah niki injing menika kula nyuwun pangapunten dumateng panjenengan sedanten lan mugi-mugi pangapunten ingkang panjenengan paringaken menika bener-bener dados penglebur kesalahan kula dumateng panjenengan. Lah jenengan insyaallah gak patek duwe salah dumateng kula. Kan gak enak iso ngomong Pak meneng ekor dibatin tok. Ya. Ini ki badhe kawula lajengaken pengaosan tasik berhubungan kalian dinten Jumat ya. Bismillahirrahmanirrahim. Niki lek sembet kitab halaman 110 setunggal atus dosa. Qala al-faqih rahimahullah taala sami'tu abi. Aku krungu dawuhe bapakku. Bapakku dawuh qala balaghona anna solihan al-muri akbala lailatal jumu'ati yuridu masjidal jami'i liyusalliya fihi sholatal fajri. Bapakku iku dawuh ngene. Enek wong sing cerita pilih wonten kiai niku namine Pak Soleh. Pak
soleh muri, mboten soleh marzuki. Yun sewu gede, mulai salah mana ini. Pak soleh muri, niku ketika malam Jumat ngersakaken badhe sholat subuh jamaah ten masjid. Lah daleme niki kalih masjid tepi. Berangkat ten masjid badhe nglindakaken sholat subuh. Berarti niki lek budal sak dereng adzan, Pak. Wong kene iki usum ora budal masjid sak durunge diadzani. Usum mboten? Nggih. Diusumne nggih. Diusumne dadi urung adzan jenengan wis ngenteni nang jero masjid diniati itikaf. Itikaf niku ganjarane dewe Kanjeng Nabi wong niku lek itikaf sak suwene wong ngepuh apa ngepuh susune unta nggih meres susune unta niku ganjarane dawe kados wong merdekakaken budak. Dadi saya suwe saya akeh. Dadi jenengan jamaah kok imame gak teko-teko niku kudune beneran. Matur suwun ganjarane itikaf langkung gak kathah. Nggih. Mulane kula niku lek ngimami niku kula sengaja ben kesel dhisik sempujian. Ya rada ngelakne barang pancen. Wong-wong ben iktikafe rada suwi. Lah piye wong-wong iki budale ya mesti baratan. Engko lek aku langsung teko langsung komat kan gak patek suwi. Ben oleh ganjaran rada akeh. Sing kusnudun mawon nggih kalih kula nggih. Kula lek budal ngaji kula petne pas. Kok kene kira-kira mesti nggih saya mari ngoten. Kula sengaja niku. Nggih. Ben apa ya ben dinteni. Ben napa nggih diantarane niku wau. Iktikafe ben rodok suwi. Engko lek roro teko langsung mulai ngaji kan sengkeri-keri iku. Iktikafe gak betah suwi. Iki alasan saya. Bismillahirrahmanirrahim. Syekh Mur Saleh niki nggih ngoten, berangkat ten masjid badhe salat subuh. Famarra bi makbaratin faqala law aqamtu hatta yatlu al-fajr fadakhala al-makbarah fa shalla rak'ataini wattaka'a 'ala qabrin fa ghalabathu 'ainahu. Dadak perjalanan menuju ten masjid niki ngliwati sarean. Ngliwati kuburan. Tiang niku lek ngliwati kuburan disunahne mandek ndongakne sing nang jero kuburan. Saya soleh niki mboten cuma mandek. Mlebu ten jero kuburan salat 2 rakaat. Ya kendel to nggih. Malam Jumat, Jumat kliwon misan niki. Iki malam Jumat niki. Dadi jenengan lek tindak niku lewat di kuburan, mandek ma depan ku madhep ten sarean niku didongakne. Disalami tok ya ora apa-apa didongakne nggih mboten napa-napa niku pancen anjurane seperti itu. Sesoleh niki salat kalih ngenteni tekone subuh andan subuh niki terus mantun salat niku sendenan nggih leyeh-leyeh ten sandingi sarian niku ladak ngantuk terus keturun. Tiang niku lek wiridan ngantuk keturun niki turune diitung wiridan. Jenengan ngaji ngenten niki ngantuk keturun. Turune jenengan diitung ngaji. Jajalan lek gak percaya. Nggih. Dadi maksud kula meskipun ngantuk tetep budhal ngaji. Engko teko kono keturun jenengan diitung ngaji. Keturun lho ya. Ora sengaja budhal nggawa bantal. Kula riyen gadah niki saiki dadi kiai duwe pondok, Pak. Bocah niku lek injing kan ngaji ihya. Bar subuh niku lek cah pondok ngantuk-ngantuke, Pak. Sebab lek dalu niku biasane kan gak ndang turu cek koyah mawon lek dalu. Niku angger budal ngaji ihya niku ya nggawa kitab, ya nggawa bantal.
Lagi. Niku tek lek mangguk mesti nang ngarepe yaine kewenceng niku bantale dipapakne. Kitabe kayak ngarepe bantal dhek murep nang ngarepe kiyaine. Murep karunya ngedep kitab niku, tapi begitu kiyaine muni bismillahirrahmanirrahim niku sirahe diselehne. Plek wis. Kiai selesai dhek tangi. Lah kok dadi kiai to Pak sakniki? Kula sing melek mulai awal ngantek baru gak dadi kiai. Turun dadi kiai. Ya Allah. Niku ben dinten ngerti itu. Istiqomah turu nang arepe kiai ini. Dadi Syekh Saleh niku nggih ngaten. Wiridan ten nggih terakhir syariat niku keturun. Bismillahirrahmanirrahim. Faro'a fil manami ka'anna ahlal kuburi qad kharaju min kuburihim. Faqa'adu halakon halakon yatahaddatsuna. Fa idzan sabun alaihi siyabun danisatun. Faqa'ada fi janibini maghmuman. Falam yamkusu it akbalat adbakun alaiha alta. Altafun mughattatun bimana dini. Fakullama ja'a wahidan minhum tobakun akhodahu watakhola kobrohu hatta bagia al-fata fil akhir kaum lam yaktihi syai'un fakoma hazinan yadkhula fi kobrihi. Syekh Saleh niku wau turu ladak ngipi. Ngipi niki termasuk salah setunggal jadi napa niki jus kenabian. Saat niki nabi niku wis mboten wonten. Nggih, terkadang Allah niku paling isyarah lewat ngipi. Sebab wis ora mungkin arep ngutus malaikat Jibril kon menyampaikan wahyu. Di antara ilham atau isyarah-isyarah yang Allah berikan niku lewat ngimpine tiang-tiang soleh. Jenengan ngipi yo digawe pedoman. Lho lek ngipine tiang soleh niku saged. Lek ngipine jenengan niku dipertanyakan. Nggih. Sebab ngipine jenengan niku sering ditomboki. Lah akhire ngipine iku ora kenek digawe pedoman, nggih. Lek tiang soleh niku ngipi niku sare mawon badhe, badhe sare niku sesuci riyen wudu. Nggih, terkadang salat riyin. Tiang niku lek badhe sare wudu. Niki ruh yang keluar. Wong mati niku wong turu niku lek ruhe dijabut, Pak. Nggih. Wonten ruh sing dijabut iku wonge turu, wonten ruh lek dijabut niku wonge mati. Nggih, namine royan napa sing dijabut niku wonge turu. Lah niku lek tidur niku dalam keadaan suci. Niki ruh niku sujud di bawah ares. Nggih. Mereka membaca tasbih dan membaca yang lain. Niku ganjarane ditulis dikekne wong sing turu dalam keadaan suci. Dadi jenengan lek turu pengen oleh ganjaran yang sae saderenge sare wuduri wudurin. Dadi turu siap-siap turu wudu. Ya syukur-syukur turu dalam keadaan melakukan kebaikan. Nggih kados niku wau wiridan, tafakur utawa maca Quran. Kula riyen didhawuhi Mbah Yai lek arep turu niku ngamalo sing apik. Sebab al amalu bi khuatimiha. Ngamal niku tergantung bungkasane. Dadi lek arep turu niku mutolaah. Mutolaah niku sinau ngono Pak Yai, sinau kitab utawa ndres Quran utawa wiridan. Engko ben amalmu sedina iku ditutup dengan sesuatu yang baik. Wong niku lek pungkasane apik kabeh diitung diitung apik. Riyen dawuhe ngoten. Dan niku ternyata ya bener. Al a'malu bi khuatimiha. Jenengan gesang ten donya niki nyuwun sewu nggih. Umpamane awet cilik niku nakale ra karu-karuan. Tapi begitu mendekati akhir hayat niki kok dadi wong apik. Tiang niki termasuk wong apik napa wong elek? Saido. Tergantung bungkasane. Sewalike nggih ngoten. Wapi tapi akhir-akhirnya terus nyelolek kelejingan. Terus akhirnya ketemu pati nih pas ngelakoni elek. Wong niki tiang saya nopo tiang awon?
khawatihawan gitu. Al-a'malu bi khawati timiha. Jenengan iku ziarah Wali Songo, kabeh dikunjungi. Ndadak waya mulih lho mampir ke neng taman mini, neng Ancol, ndelok wong adus neng pantai. Iki husnul khotimah apa suul khotimah? Nah, iki panitia ziarah niku nggih. Lek pengen maksiat kek ngarepe, aja kek ngguri. Dadi sadurunge ziarah dhisik umpamane pengen lho Pak. Kan enak wong sing gawe semangate kan krana iku. Aja dikek ngguri dhewe. Ganjarane ilang. Mau wis ketuan para wali songo wis genep, lah kok terakhir dienggok ne. Ngoten ta Pak Juli nggih? Nggih. Lah ngipine ngaten sak saleh niku. Rumangsane niku tiang-tiang sing wonten ten kuburan niku wau sami medal pas malam Jumat niku. Nah, begitu sampun medal terus niki jagongan sak kelompok. Di antara sing medal niku wonten tiang niku tasik enom, mati enom. Nggih. Wong niku besok dibangkitkan sesuai ketika keadaan di dunia. Kok matine tuwek, besok bangkit dari kubur ya tuwek lah. Ya. Mulane aja pengen mati tuwek. Lek matine tasik enom, mengke bangkit dari kubur ya enom. Jenengan pengen besok nang kono enom apa tuwek? Lho, saestu lho niki. Cuma mengko lek wis mlebu swarga, lek wis teko pintu surga, niku sing sepuh-sepuh dadi enom malih. Tapi ketika dibangkitkan dari kubur niku ala makana alaihi fid dunya, sesuai keadaan ketika di dunia. Mulane jenengan mengke yo kelek petukan bolone yo kenal, Pak. Sebab gitu, lek iku nang kono nang ora-ora masar petukan bolone kenal. Pak Juli iki yo gak pangkle aku. Iya. Iki kacamatane digawa gak. Nggih. Dadi mulane kula panjenengan nang donya niki kan memperbanyak teman yang sae, tujuane mengke lek nang kono niku ben ditulungi. Lah nulungi niku otomatis kan kenal, Pak. Nggih, tepang. Karena kita dibangkitkan sesuai keadaan di dunia. Dan niku aneh cah nom niku metu, berarti kan matine enom. Menak mati nampo mati tuwe. Neng ora-ora masar wis panas lho nggih. Iki ngoten iki nggih. Luwe, iki wis tuwe misan wis kaya apa? Bismillahirrahmanirrahim. Di antara niku wonten tiang nom bangkit niku pakaiane niki amoh. Kaya ora kopen dalam keadaan susah mboten amur kalih kancane dadi lenggah menyendiri ketika sampun anu niku sak kelompok terus niku wonten kiriman nggih wonten kiriman diwadahi lengser sak lengser niku tiang-tiang niku do nampani siji sak lengser bar nampani niki balik malih ten sareane bar nampani balik malih. Kalih Syekh Muri niki disawang mawon sampai orang yang terakhir. Nggih. Dudu terakhir nek kirpan karek siji dikene. Lah cah enom semanggo nang pojokan niku gak oleh apa-apa blas. Nggih. Mboten nang salah apa-apa renek kiriman niku. Terus cah enom niki badhe bali ten jero sarean. Dicegat kalih Syekh Muri. Bismillahirrahmanirrahim. Syekh Muri niku terus tanglet ngene fakultu lahu ya Abdullah mali aroka hazinan wa mal ladzi raaitu cah nom nggih aku ndelok awakmu kok susah terus aku pengen takon gimeng kejadian iki meng maksude piye kok do metu sangka kuburan enek sing oleh yo kiriman sak lengser terus mlebu maneh jagongan omong-omongan karo kancane tapi awakmu ora enek kancane ora omong-omongan ya ora oleh kiriman misan iki meng apa maksude cah nom niku wau terus jawab qala ya solihal muri
hal ro'aita al adbaqa. Pak Soleh, awakmu jenengan wau ningali to wonten lengser-lengser yang dicawis ni tiang-tiang wau. Dijawab bare Syekh Soleh. Fakultu na'am, nggih. Kula ningali. Famahia. Terus lengser niku maksudnya napa? Dijawab kali Cak Nam, tilka altafu, tilka altoful ahya limautahum kullama tasaddaku anhum auda'u lahum atahum dalika fi lailatul jum'ah wa inni rajulun min ahli sindi albaktu biwalidati nuridu alhajja falamma sirtu bil basrah tuuf tufitu biha wa tazawwajat walidati ba'di wa lam tadhkur li zawjiha annahu kana laha waladun wa qad alhadha ad-dunya fama tadhkuruni bi syafa'atin wala lisanin fa haqqali al-hazinu id laisa liman yadhkuruni min ba'di. Nah, ceritane ngeten. Dadi lengser-lengser sing isine berbagai jenis hadiah niku wau adalah peparinge wong sing iji urip. Tiang sing tasik urip gelem ngirimi sedekah utawa ngirimi donga kangge tiang sing sampun mati. Niku diparingne tiap malam Jumat. Nah, jenengan niki mesti duwe dulur sing sampun mati ta? Nah, tau dihadiahi napa mboten? Mulane ten masjid-masjid, ya, terutama masjid-masjid yang mengikuti Mbah Yai-Mbah Yai kuno, niku lek malam Jumat biasane diwontenan kentah tahlilan. Tasih usum gini jenengan? Si. Lek gak usum dusul nih ten gini takmir. Nggih, nggih. Ngesak nih sing wis mati dinteni niku. Dadi kula panjenengan niki termasuk makhluk sing wis mulya. Walakot karomna bani Adam. Gusti Allah niku mulyane makhluk sing jenenge menungso. Meskipun wis mati niku tetep diopeni. Disodakoi, didonga-dongani. Niku tiap malam Jumat dongane sing urip dikekni. Dikirimne kangge tiang-tiang ingkang sampun mati. Nah, jadi malam Jumat terutama, ya lek gak iso malam Jumat, malam-malam yang lain mboten napa-napa. Mengke tiap malam Jumat disampaikan. Niki saksi sejarah ini, Syekh Soleh. Niki nomor HP-ne njenengan nggih nggih. Gadah nggih nomor HP-ne Pak Soleh nggih. Niki njenengan tangkleti, niki saksi sejarah. Di kitab disebutkan. Lah terus cah nom niku wau tangklet. Lah kok awakmu ora oleh napa? Kok gak oleh kiriman. Ternyata cah nom niki ketika dia meninggal niku kerabate dulur-dulure gak enak sengkelingan. Nggih. Dadi critane ngeten. Kula niku riyin berangkat kali ibu kula niku tindak haji. Wong biyen niku lek haji kan perjalanane dangu. Di tengah perjalanan kula niku sakit. Nggih. Kali ibu kula sakit dan jelalah terus akhirnya kula meninggal di daerah sing jenenge Basrah. Basrah nggih, tiange niku desane Sindi teko Basrah, dia niku sakit terus meninggal. Dipendem teng daerah Basrah. Nah, setelah saya meninggal, mbok kula niku kan rondo. Cik teles. Cik nom cik teles. Okay. Ya, jelalah payu rabi. Ya. Nggih, ketika rabi niki gak cerita karo bojone sing anyar niki lek dhewe wis duwe duwe anak. Akhire ibu kula niku ya ora tau ngirimi donga, ya ora tau sedekah kangge aku. Mulane ben tiap Jumat niku kula lek metu ya bali maneh ora enek kiriman. Kabeh oleh kiriman kula mboten. Niki ceritane lari nom niku wae. Mulane lek napa niku adate ngene nggih, sakjane niku yo adat tapi yang berdasarkan syariat. Enek telung dino nggih to, wonten pitung dino, wonten 40,
wonten satu si pendak pisan pindak pindu terus nyewu lebar nyewu nopo kirim ojo lek wis sewu ilang apa entek selamete mboten nggih terus lek para kiai ini kok dihauli setiap tahun dikirimi donga haul kiai ta jenengan ora kiai dihauli ya ora apa-apa nggih mboten napa-napa nggih keluargane dibiasakan dijak kumpul-kumpul lek malam Jumat atau paling ora sewulan sepindah Jumat nopo ayo bani iki nglumpuk kirim donga kangge mbah mbah-mbahe mbahe kabeh disebutne dikirimi sitok-sitok insyaallah sampai kita yakin donga niku sampai Kanjeng Nabi niku pernah susah ngoten niku terus disowani malaikat Jibril. Malaikat Jibril ngertos Kanjeng Nabi susah ditangleti ya Muhammadu mahadzal hazan. Hai Muhammad, Kanjeng Nabi Muhammad kenging napa kok jenengan niku susah. Nah, karo malaikat Jibril dibungahne. Absiru ya Muhammad, absir ya Muhammad. Fa inna Allaha yu'ti li ummatika khamsan la yu'ti li ahadin qabla. Jenengan mboten usah susah Kanjeng Nabi. Allah niku paring bebungah dumateng jenengan lan umat jenengan lima perkara sing boten diberikan kepada umat sadherenge jenengan. Di antara lima niku dawuh malaikat Jibril ya yarfa'ullahu adzabal qabri bidakwatil ahya. Allah niku menghilangkan siksa kubure wong sing wis mati sebab dungane wong sing jek urip. Jenengan yakin nggih besok calon mati? Nah, yakin to nggih? Jelas iki. Terus jenengan yakin besok lek nang kuburan niku enek nikmat kubur wonten siksa kubur? Yakin karena niki adalah sesuatu yang wajib diyakini. Lah siksa kubur niku ada yang langgeng sampai kiamat, ada yang terputus. Nah, yang sing terus disiksa niki sinten? Kula wingi ngaji niku disebutne sing siksane langgeng sampai kiamat niku al-kufaru wa usatul mukminin. Wong sing kafir karo wong mukmin sing dosane akeh. Niku siksa terus ngantek kiamat. Sampai dibangkitkan. Tapi nggih wonten sing siksa kubur niku mboten langgeng. Sinten niku man khaffat jarimatuhu. Wong sing dosane saidhik. Iku ketika disiksa mboten langgeng. Nek mboten langgeng berarti bar disiksa leren oleh nikmat. Tetapi siksa kubur niku bisa dihilangkan. Dawuh Kanjeng Nabi, siksa kubur niku iso dihilangi dengan sedekah, ya iso dihilangi kelawan doane wong sing jek urip. Mulane Kanjeng Nabi niku mulang marai donga kangge menghilangkan siksa kubur. Apal gak panjenengan? Iya. Lek jenengan ziarah niki dawuh Kanjeng Nabi man yakulu salasa marot inda qabri mayitin nggih. Dawuh ngaten Allahumma bihaqqi Muhammadin wa ali Muhammadin la tu'adzib hadzal mayit illa rafa Allahu anhu adzabal qabri. Donga iki lek diwaca ping telu nang sandinge kuburan dawuh Kanjeng Nabi insyaallah lek disiksa siksane dilangi. Dungane wae sing kula waca wae. Allahumma bihaqqi Muhammadin wa ali Muhammadin la tu'adzib hadzal mayyiti. Hadzal mayyita. Diwaca 3 kali. Niku donga saking Kanjeng Nabi. Ya iso diserbekat selawat, ya iso berkat sedekah. Niku mboten usah kula critakne. Di antarane sing iso ngilangi siksa kubur. Cah enom niki wau, kalau balik dan cerita niki wau, cah enom niki wau, ibu Rabi maneh akhirnya lah lali, ora tahu ditahlili, ora tahu disodakoi. Mulanya jenengan lek tahlilan ngoten niko kan berkate iku diniati sodakoh, dungane di fadilah dikirim nih tenggane yang
dikirim mayit mayite. Lho fadilahe apa? Ya fadilahe niku wau kangge mayit ada. Kangge sing urip sing dongakne nggih. Kan ragat niku Pak ya. Wonten ragate to nggih. Lah fadilahe apa sing ji urip niku lek gelem dongakne wong mati. Wong niku lek gelem dongakne wong liya niku donga niku bali ten gene sing do sing donga. Baik doa api utawa donga dongelek. Dongelek niku sakjane gak mandi. Dongelek niku sakjane ora mandi. Cuma ngeten, wong niku lek dongakne wong niku kok elek. Jelalah sing didongakne niku kok tidak berhak untuk mendapatkan doa itu. Donga niku bali nang gone gone sing donga. Tapi kok yang didoakan niku pancen berhak menerima ya donga niku bablas teko. Lagi mandi niku ya. Lek sing didongakne enggak berhak, donga niku bali sing gone donga-dongane. Tapi lek donga apik niku mesti sing dongakne niku oleh. Jenengan anak kancane didongakne muga-muga kancaku kae rezekine lancar, muga-muga oleh anak-anak sing saleh. Cara rabi oleh bojo sing salehah saleh. Lho, ngoten niku malaikat niku ya ndongakne. Wala kamislu dzalik, awakmu ya oleh persis apa sing mbok dongakne. Malah sing dongakne malah malaikat. Tek dongane malaikat niku insyaallah mesti mandini. Tadi sering-seringlah mendoakan orang lain. Donga niku bali ten kene jenengan. Kok enek anak niki purun ndongakne wong tuane, nggih. Anak niki sing mamangi dadi anak umpamane tercatat golongan anak sing ora berbakti. Berkat ndongakne wong tuwa niku dicatet dadi anak sing berbakti. Meskipun uripe sering gelakne wong tuwa umpamane lho nggih, lek nang kene enek. Terus akhirnya begitu orang tua niki meninggal dia baru sadar menyesal yang biyen akeh dosane. Carane tobat piye? Dongakno wong tuamu. Berkat dongamu mengko awakmu sing kudune tercatet anak sing wani dadi anak sing berbakti. Niku. Dadi sing urip ya oleh fadilah. Lah sing diundang ya fadilah akeh banget. Ya dungane bali, ngene kuwi to nggih. Terus ya oleh mangan, oleh berkat. Nggih. Lho jenengan lek diundang nggih, diundang tahlilan, diundang napa mawon. Hakul jar alal jar niku lek diantaran idza da'aka ajab tahu. Tonggo karo tonggo niku kan punya hak. Diantarane hak lek diundang teko teko. Selama undangan niku mboten maksiat. Nggih, mboten undangan sing ana unsur kemaksiatan. Pamane engko bengi teko ya undangan engko main remi. Wah, semalam suntuk iki. Wah, oh, minumane jos. Oh, lah undangan ngenten iki wajib ora te ora teko sebab maksiat. Tapi lek diundang yang mboten maksiat wajib teko. Nggih. Mulane jenengan kiai-kiai niki nggih, biasane kan undangan niku tumpuk-tumpuk, Pak. Iki sing didhisikne sing ndi? Kono ngundang, kono ngundang, kono ngundang sementara acarane bareng. Sing disisikne sing ngundang dhisik dhewe. Kok ngundange bareng disikne sing omahe luwih cedhak. Nggih. Kok omahe cedhak ya apa iki ya cedhak padha cedhake utawa jarake padha dahulukan sing jik kerabat. Kok dulur kabeh. Oh, umpamane enek lho ya ngene iki. Deloken amplope sing akeh endi. Aduh, lek kiai amatir kan langsung amplope sing akeh endi. Nggih. Dadi seperti itu, sing dhisik sing ngundang ditekan, ditekani. Kok bareng ya sing cedhak endi? Kok padha cedhake sing dulur endi? Oke, wonten kriteria-kriteria ngoten niku. Aku ora hafal tahlilan ya, Pak. Teko tok diniati nekak apa iku nyenengne sengun sumundang. Nggih. Niku idhorur surur niku kan afdhalul ibadah. Nyenengne wong niku kan ibadah sing paling apik. Nggih. Jenengan dugi mawon pun seneng niku. Ya ora iso muni ya gayane umi-umi kan gak mungkin dhek arep nyemak tenanan gak mungkin. Gayane umi-umi. Nggih.
Bismillahirrahmanirrahim. Kondi mau kita gabar gitu. Bismillahirrahmanirrahim. Akhirnya Syekh Soleh niku wau terus tangkret. Wa aina manzilu ummika? Fawasofali, fawasifli al-maudi'a. Dawe sak ngono omahmu ndi? Nggih. Syekh Soleh niku wau tangkret ten gene cah nem sing wis mati niku. Wis saiki omahmu ndi? Ibumu manggone nang ndi? Tak golekane. Akhirnya diceritani omahe kene ngawu desane sindi ngaten-ngaten disebutne ciri-cirine ibuke ngaten alamatnya jelas. Akhirnya saya saleh niku fala ma asbahtu wa qadaitu salati aqbaltu fasa'tu an manziliha farsadtu ilaihi fa ursidtu ilaihi fajitu fasta'dzantu 'alaiha. Akhirnya saya saleh niku terus berangkat ke masjid salat subuh, selesai salat subuh langsung golek alamat ibuke niku wau. Digoleki panggih. Nggih. Manjelalah ibuke niku ya payune ora adoh saka nggone Pak Soleh niku. Ya. Ketemu. Akhire namu niku. Bismillahirrahmanirrahim. Enggak usah kula waca ya langsung intine mawon. Namu terus dialog ditekoki. Nyuwun sewu, Bu. Kula badhe tanglet. Napa jenengan gadah yoga sing sampun meninggal? Mboten ngaku pertamane. Boten, Pak. Boten. Akhirnya diulang-ulang terus baru ngaku. Begitu didedes, mosok to gak kelingan, mosok to gak kelingan. Terus ngaku nggih kula gadah anak imam. Diceritakne. Lek anake nang kuburan niku nasibe seperti ini kados cita niku. Ibu niku susah. Ya, nangis wong wedok diceritani anake kaya ngono iki. Begitu napa niku dalam keadaan susah niki terus karo Syekh Soleh diceritakne lek sedekah niku mengke dadi ngeten, donga niku dadi ngeten nggih sampai tenggene wong sing mati. Ibu niku terus paring, Syekh Soleh niki kula titip nggih. Niki jenengan sedekah ni jenengan bagi-bagikan kersane ganjarane niki mengke sampai tenggene anak kula. Kula niati kangge anak kula. Dadi sedekah dipasaran Syekh Soleh. Jenengan kula tangleti sedekah sing paling apik niku disokane sinten? Ayo. Jenengan lek sedekah iki mosok syukur wong ya, enggak milih-milih. Padha-padha 100.000 lho niki. Niki lek sing dikeki ora padha, niki ganjarane ya beda. Jenengan cara tak critani iki engko nesu apa enggak? Wani mraktekne apa ora? Iya lho ya. Sik tak ngombe dhisik. Bismillahirrahmanirrahim. Niki kula maos ten kitab Buhyatul Murtasidin. Kitab fikih ini. Judule sedekah tu tatawu, sedekah sunah. Sedekah niku kan wonten sing wajib yaiku jenenge zakat, wonten sing sunah niku sedekah-sedekah biasa. Dawuh Imam Suyuti, sedekah niku derajate mboten sami. Meskipun nilai ini sami. Wonten al-wahidah bi asrotin. Wonten sing sedekah niku satu dibalas 10 kali lipat. Nggih. Niki kangge sinten jenengan sedekah dikekne wong sing badane sehat. Nggih, wong sing sehat sing waras. Niku satu dibane oleh 10 kali lipat. Al wahidah bi asri amsalih. Sing nomor loro satu dibalas 70 kali. Nggih. Niku alal a'ma wa alal mubtala. Wong sing sedekah dikekne wong sing buta utawa wong sing kena cobaan. Wong dingklang, wong anu ngoten niku lho nggih sing awake ora sehat. Dadi jenengan lek sedekah umpamane kae golek ana sing pincang-pincang. Niku 70. Lha lek wonge sehat, playon jetes niku 10 ya lumayan 10, tapi kan akeh 70. Wonten sing 1 sampai 700. 1 dilipatkan 700.
niku kangge sinten? Al aqarib al mustad. Dulur sing merlu membutuhkan. Kerabate jenengan sing butuh. Niku 1 sampai iso dadi 700 kali. Iki mundhak. Dadi duwe dulur fakir niku kenek gawe ladange ibadah. Mulane lek ndongakne dulur-dulur niku aja didongakne sugih. Sing sugih ben aku tok ngono lho, aku iso sedako. Ya Allah sing sugih kula mawon dulur-dulur kula melarat rapopo kula sak sedakoane. Lho niku 1700 kali. Mulane jenengan lek zakat nggih niku umpamane kok enek dulure sing berhak menerima zakat, baik niku fakir miskin utawa utange akeh nggih. Niku zakat niku lebih baik diberikan kerabat niku. Sempenting ora mboten tiyang sing jenengan tanggung kehidupane lenggeh lek niku kan enggak boleh. Nggih, dadi dulure sing butuh niku lebih diutamakan. 1 dadi 700. Wonten sing 1 dadi 100.000. Niki sinten alal abawa ini. Sedekah dikekne wong tuane. Nah. Niku akeh banget. Tapi niki jek kalah karo sing nomor 1. 1 menjadi wau wow, berapa? 100.000 nggih. 1 menjadi 900.000. Sinten niku alal faqih al mustad. Dikekne wong sing alim. No. Aja gelo lo ya. Nggih. Lha iki lek gak percaya tak dudu kitabe jenengan nggih. Kitabe Buhyatul Murtasidin dawuh Imam Suyuti. Dadi sedekah sing paling sae niku diberikan tenggane wong-wong alim. Mulane lek salaman karo wong alim yo enek grenjel-grenjele lah. Wong alim lho ya, aku lho ngomong wong alim wong pinten. Lek wonge gak ngerokok aja dikek rokok lho ya. Bismillahirrahmanirrahim. Dadi sah saleh niku wau dipasrahi. Lek sing dikeki niki wong sing kena dipercaya insyaallah niki lek menyalurkan ya tepat. Dadi sah saleh ya iso milih ki tak kekne sapa ya. Ya digolekne yang paling nilaine paling istimewa. Wah, boloku kiai akeh. Oh ya aku ya kiai. Tapi insyaallah gak ngene ya, gak ngene ya. Engko harus mikir ngono, aku ya kiai tapi dhewe ya gak oleh iki. Akhire niki disedakohkan. Nggih. Terus ibuke wae dipeseni. Nggih, Bu, jenengan pun kesupen. Anake jenengan didongakne, lek jenengan rezekine kathah ya disedakoh, disedakohi. Dislameti disedakohi. Nggih. Akhire minggu depan. Kados biasane malam Jumat saya soleh niki biasa budal ten mas ten masjid. Nah, kados minggu wingi dia niku beliau niku mampir ten sarean niku malih terus salat senden-senden malih keturun malih. Lah niki ngipi malih persis kados malam Jumat wingi. Nah, wingi kan malam Jumat kliwon nggih. Persis. Lah nggih wong-wong niku do metu ka kuburan do oleh napa niku? Do oleh lengser oleh hadiah-hadiah niku. Lah. Wingi sing cah enom niku metu dalam keadaan susah niku metu niku klambine wis bajune pakaiane baru. Nggih. Sebab nyun sewu wong niku lek mati, kafan niku sing apik niku kaene anyar. Nggih. Sing sunah, sunahe sing apik niku kaene anyar. Baru. Pengen dikafani anyar. Lah, niki medal bunga yo sing biasane enggak oleh kiriman malam Jumat niku dia niku menerima kiriman. Terus dipapak karo Ustaz Soleh. Cah nom niku terus matur suwun jenengan, matur suwun Pak Soleh. Pun jenengan sampaikan ten gene wong tua kula mulai Jumat niki kula niku angsal kiriman. Biasane mboten atos. Nah, ternyata ngipi sing wingi niku bener. Alamate wong sing digoleki diduduhne karo anake digoleki ya bener.
ibu e yo bener, sedekah yo bener teko tengene wong mah wong mati. Niki tiap malam Jumat. Nah, niki kula mbeta kitab kali. Ibnu Abbas niku dawuh ngeten. Idza kana yaumul Id wa yaumul Asyura wa yaumul Jumu'ati al-ula min Rajab wa ilalatul nisfi minas Sa'ban wa ilatul Qadri wa ilatul Jumu'ati takhruju arwahul amwat min kuburihin yakifuna ala pabwi buyutihin. Nek malam riyoyo ya, baik riyoyo fitri atau riyoyo adha, malam suro, malam 10 suro utawa malam Jumat yang pertama bulan Rajab ya, utawa malam nisfu Sa'ban lan malam Lailatul Qadar yang terakhir, dan setiap malam Jumat niku ruh-ruhe wong mukmin niku padha ngadeg nang lawang ngarepe lawange omahe mbiyen niku tiap malam Jumat. Terus nyampo nang kono wi. Niki do muni ngeten. Tarhamu alaina fi haidil lailah al mubarakah bi sadaqatin au bi lukmatin. E wong sing manggon nang omah sing tak tinggali nggih. Malam ini we padha welaso karo aku. Nggih. Malam Jumat sing barokah iku to malam-malam sing disebut niku awakmu padha welaso karo aku kabeh. Welas kelawan sedekah utawa kelawan doa. Nek kita mriki disebut kelawan sedekah. Kulna muhtajuna ilaiha. Kita niki wong sing wis mati niku butuh sedekahmu. Sedekah niku nalika ji urip kalau wis mati niku ganjarane gedhe ndi? Nggih, jenengan niki tasik urip, tasik gesang niki duwe akeh. Nggih. Mengke lek mati kan mboten dibeto, Pak nggih. Dibeto mboten? Mboten. Pengen digawa napa pengen ditinggal? Jenengan saiki duwe-duwe akeh, kan calone mati kabeh to nggih? Nggih. Enggak usah diturahne mati kabeh to nggih. Jenengan niki mengke lek meninggal pengen duwe sing akeh niki digawa napa ditinggal? Dibeto napa ditinggal saestu niki? Dibeto. Terus didamel napa to mriko? Eh kalau jenengan kula kasih kabar. Nggih. Wong sing isih urip karo wong sing sampun meninggal niku lek sedekah ganjarane gedhe sing isih urip. Umpamane jenengan nggih duwe dhuwit akeh. Niki nalika isih urip ora duwe sedekah niki, tapi jenengan pesen, "Kok lek aku wis mati iki peninggal aku iki sing separo utawa sakmene sumbangno masjid." Tapi ngono ngenteni matine dhisik. Lek cek urip aja kek ten aku. Lah niki ganjarane tasik sae nalika tiang niki dereng mati wis disedakohne nang masjid. Daripada ngenteni mati. Nah. Lah njenengan pengin duweke niki digo mati. Kan calone pindah kabeh to. Njenengan calone pindah alam to nggih. Niku riyen niku wonten. Wong niku omahe Madinah badhe lunga ten Mekah. Niku bondone nang Madinah niku akeh. Terus bingung. Ki aku arep pindah, tak gawa apa tak tinggal? Tak gawa tak tinggal bondo akeh niki. Ditinggal apa digawa niki lek pindah? Sing ten Madinah niki lho digawa apa ditinggal? Terus tinggal nang Mekah. Dibeto. Lah jenengan nang donya duwe akeh. Jenengan kan bakal pindah nang kuburan. Dibeto nggih. Mboten dibeto? Mboten eman-eman jenengan. Nggih. Tiang niku wau eman-eman lho. Nggih, dheke bondone teng Madinah niku kuwatah, sementara dia harus pindah ten Mekah. Iki lek tak tinggal eman-eman wong bondoku akeh. Nggih. Niki kira-kira dibeto mboten pindah ke Mekah? Dibeto. Wong tiyang pinter, dhuwit akeh mosok ora digowo, ngono to. Ditinggal kan dinggih kroyokan wong. Ya. Nah, jenengan kan ora gak digowo, bene ben nang Madinah. Lah, jenengan pindah nang kuburan.
digawa mawon, duwe niki dibeto mawon. Bondone digawa. Carane piye? Lho kae meng lek lemahe nang Madinah ya didol, digawa duwe. Mosok jenengan nang Madinah lemahe dicongkeli. Kan enggak mungkin nggih. Carane didol, dadekne duwit digawa pindah. Lah jenengan tentunya kan yo ngeten duwe akeh. Jenengan enggak mungkin arek engko mati duwite dimalok dikubur, enggak oleh. Nggih, wong mati nggawa barang berharga niku kan enggak boleh. Haram niku jenenge tadziyul mal, menyia-nyiakan harta tanpa ada gunanya. Nggih, jenengan mobile apik sowan engko lek mati pelok yo dikubur. Engko tak nggene kendaraan nang kono enggak iso. Nang kono aspale rusak. Gak kena diliwati mboten saged ya piye harus dirupakne benda yang lain ganti carane piye disedekahne dibuat kebaikan nggih bondo-bondo niku dak saged jenengan bawa lho bondo-bondone jenengan dhewe kok mosok ora digawa niku lek jenengan tinggal nggih kroyokan wong-wong nggih to jenengan beto mawon. Lha kok anak-anakku piye? Jenengan gak usah kuwatir. Gusti Allah niku nyiptakne makhluk niku wis nanggung rezekine. Nggih. Ya dilek di ngengehi ya ora apa-apa tapi aja akeh. Ya jenengan butuh banget sebab temriko. Dirupakne amal baik. Biyen wonten wali niku ditekoki. Mbah wali ma khairul maksabid dunya. Pekerjaan sing paling apik niku napa Mbah wali? Nggih. Penggawean sing apik niku tolabul halal di zatil akhirat. Wong golek duit halal diniati kangge golek sangune akhirat. Niku sak apik-apike penggawean. Wo rupane bakul, dagang, petani, pegawai enggak apa-apa, sempeting halal niate dikge sangune akhirat. Nggih, dibeto mawon jeng ben dibeto nggih. Carane ngoten niku. Lek pengin ganjaran akeh dikekne sinten? Kula cuma ngemutaken mawon. Ya Allah, menawa lek wonten sing supe wae. Kok jelalah kingkum mulih kok panggah kodho wulan-wulan wingi ya masyaallah. Ya Allah. Oh, niku selesai Syekh Muri nggih. Dan niku nggih. Niku mayit niku tiap malam Jumat di antara malam-malam niku wau do bengok-bengok ngoten niku. Yeah. Ayo sedekah sing cek urip iki malam Jumat, malam Idul Fitri, ya, malam riyo, malam nisfu Sya'ban sak terus niku. Kita yang sudah meninggal niku butuh mbok sedekah iki. Yeah. Fa in bahiltum biha walam taktuha fadkuruna bi Fatihatil Kitab. Lek awakmu gak iso sedekah nggih, eman bondomu kalong ya wis aku kirimono Fatihah. Didonga kirim Fatihah. Fi hadzal laila al mubarokah. Di malam ini yang penuh barokah. Niku tiap malam Jumat diantarane. Dadi wong mati-mati niku do mulih bengok-bengok nang lawang ngarepe lawange jenengan. Ya sing gawe sing nggoni omah warisan-warisan lho terutama. Nggih. Niku ben malam Jumat diparani jenengan. Mulane malam Jumat ayo anak-anake dilumpukne. Lek gak iso dhewe budal ayo nang masjid nang musala sing enek tahlilane. Ngirim bae, ngirim wong tuane. Sebab pada malam niku semua do ngarep-ngarep kirimane panjenengan. Nggih. Pun niki kedangon niki mengke. Oh niki mawon niki asa kula sampaiken nggih mugi-mugi kula panjenengan anak-anake durian-duriae besok ora lali nggih mboten supe lek mbae niku tasik butuh didongakne nggih mulane nyuwun sewu putra-putrane putu-putune disekolahne dididik ten nggone sekolahan-sekolahan utawa ya lingkungan-lingkungan ngaji sing cik gelem tahlilan sing cik gelem ziarah nggih engko lek salah sekolah nyun sewu anake jenengan terus ngaromne ziarah ngaromne tahlilan ngaromne berkat sing susah jenengan piyambak angger malam jemaah mulih bengak-bengok ora digatek jenengan.
Ora digatek kapokmu dhewe salah mbiyen nyekolahne anake nang kono nggih to. Salah mbiyen anakmu ora mbok cedhakne karo kiai sing gelem tahlilan. Nggih. Sing menyesal jenengan piyambak. Ya. Lek anake putune ora kenal karo tahlilan, ora kenal karo berkat. Oh niki mawon ingkang saged kula sampaiken. Mugi kula panjenengan karena Gusti Allah diparingi duriyah anak-anak putu ingkang soleh lan solehah ingkang kersa ndongaaken tenggane para leluhuripun. Ila hadziniyah al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin hamdan katsiran tayyiban mubarakan fi ala kulli hal hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik Allahumma aftah alayna futuhal arifin wa fahimna fahman nabiyyin wa khidhul mursalin wa ilhama malaikatil mukarrabin bi rahmatika ya arhamar rahimin Allahumma ja'alna wa dhurriyatina wa talamitatina wa awladana min ahli ilmi wa ahli khair wa la taj'alna wa iyyahum min ahli jahli wa ahli bayir Allahumma barik lana fi ulumina Allahumma barik lana fi hayatina Allahumma barik lana fi arzina sakina Allahumma barik lana fi azwajina Allahumma barik lana fi dhurriyyatina Allahumma barik lana fi talamidatina bi rahmatika ya arhamar rahimin Allahumma yassir lana umurana ma'a rahati li qulubina wa abdanina wa salamati wal afiyati fi dinina wa dunyana rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata ayun waj'alna lil muttaqina imama rabbi firli wa li walidayya warhamhuma kama rabbayani yani syahira rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin kirang langkung nyun pangapunten ingkang kathah akhir kalam wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.